Kowe ditokoi Gus Dur kecewa, ditokoi Mbah Hasyim kecewa, tokoi Pak Karno kecewa. Kowe apa milih tokoh sapa? Nokoi awam dhewe. Boyo kita yang jembar dada. Saya itu tidak pernah ngeritik SBY sebagai presiden. Kalau ngeritik ya dia punya kebijakan apa, saya ada cocok saya kritik. Tapi saya sebut halnya apa. Di Presiden Soekarno dhisik wong ya kecewa. Wong lengsere Pak Karno ya lewat demo saat inflasi 600 digit. Gulingnya Soekarno ya lewat demo. Nyatanya di Presiden Soeharto ya kecewa, ya dipecat lewat demo, lewat power people. Di Presiden Habibie ya kecewa, konang sedilo ae. Lagi Habibie urung luguh tenanan ya. Kinang pemilu, kowe iku presiden transisi. Lho geneman kok ngono. Jadi nang pemilu, kowe iku presiden transisi. Umumnya presiden nak dijamin konstitusi, iku ora ana presiden kok kon sedelo. Mau kon gawe persiapan pemilu. Mergo kowe iku presiden wis ngono dikai warning ambek mahasiswa ambek pakar-pakar. Kamu tidak boleh punya keputusan strategis karena kamu hanya presiden. Dan saya aku barang anggap kiai transisi. Ora oleh fatwa penting kiai transisi. Cangkem ora ono bare. Lho bareng diketi Gus Dur ya kecewa meneh dipecat. Lah Megawati urung sempat mecat wis leren dhewe mergo mesti delok lah. Ora usah dipecat wis leren dhewe. Ya orang gampang kecewa itu merusak tatanan. Ambek NU kecewa, ambek Muhammadiyah kecewa. Ambek apa saja kecewa itu mental-mental kita harus mudah syukur. Wong nak lagi putus asa iku ndonga elek kanggo awake dhewe. Kaya zaman ndekne cek apik seneng apik. Niku bolak-balik kula nak ngaji niku dalu kula ngaji mek santri-santri nggih ngoten nggih. Masalah utama kita sebagai wong salaf niku tradisi syukur itu tidak ada. Kula niku nganti sakniki niku kula pun bolak-balik matur teng santri-santri kula. Kowe anggere jek iso syukur ya santriku. Nek ora iso syukur donya akhirat rata aku santri. Mergo masalah kita ini gampang ngeluh. Kula nu dek dalu ngaji. Kula jujur mawon niki sampean cocok ra urusan. Kita ini sebagai kiai itu biasa mentoleransi tamu atau penggemar kita sing ngeluh. Duga yai kula kerja mliriyen nganti saniki mboten nate sugih-sugih atau badi. Kula nganti saniki awak kula lara kabeh, anak kula lara kabeh. Kita ini harus mentradisikan itu tidak kita toleransi. Kita harus mentradisikan syukur. Karena ayatnya jelas, ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Allah itu ora bakal nyiksa kowe selagi ini kowe jadi tradisi syukur. Kalau nggak nate melarat, kalau nggak nate susah, tapi kita sebagai orang mukmin itu harus berlatih syukur, harus dilatih terus. Bahkan ada ayat sing ekstrim, fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe iku takwa, nek menawa dadi wong syukur. Dadi takwa wis sak ngisore napa? Syukur. Dadi ana ayat istilah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe iku takwa, nek menawa dadi wong syukur. Karena kalau ndak syukur tuh begitu. Kalau nate ngamuk tiang gara-gara ngot. Saniki repot lho Gus nak lunga-lunga lha piye? Kula saniki dia anak cilik jenis cilik rewel. Tak kene. Lah bisa anakmu repot, muga-muga anakmu dipateni pengiran. Kira-kira kok ngiyah-ngiyah ta ora? Wah, nak mati ngiyah-ngiyah tenan. Lah iya. Ki saiki dhisik ra ono anak kepenak. Jare nak dia anak cilik mari repot. Engko nek dipateni pengiran nang ngiyah. Ya, gue udah usah begitu. Dia anak syukur karena itu pewaris kita. Gue nak sumpah iso hiburan nabi anak. Bahwa kita kadang ribet mergo ngurusi cawi apa ya itu kan basaria sekali kita ribet. Tapi jangan ngeluh. Wah anak SD SMP saiki wis biaya akeh wae sekolah, SMP bayar, SMU bayar, kuliah bayar. Ya saiki anak ora usah sekolah, ada kok ning dalan gelandangan. Kok ya kowe ngiyah? Ngiyah. Anak sekolah biaya ngiyah. Kok gelandangan ngiyah? Dan orang ngiyah modar ya ngiyah. Karena itu tadi sampai Quran ngeritik wa tul insanu bisyarri du'ahu bil khair. Kita ini mudah gegabah. Kowe ditokoi Gus Dur kecewa, ditokoi Mbah Hasyim kecewa, tokoi Pak Karno kecewa. Kowe apa milih tokoh sapa? Nokoi awam dhewe. Boyo kita yang jembar dada. Saya itu tidak pernah ngeritik SBY sebagai presiden. Kalau ngeritik ya dia punya kebijakan apa, saya ada cocok saya kritik. Tapi saya sebut halnya apa. Di Presiden Soekarno dhisik wong ya kecewa. Wong lengsere Pak Karno ya lewat demo saat inflasi 600 digit. Gulingnya Soekarno ya lewat demo. Nyatanya di Presiden Soeharto ya kecewa, ya dipecat lewat demo, lewat power people. Di Presiden Habibie ya kecewa, konang sedilo ae. Lagi Habibie urung luguh tenanan ya. Kinang pemilu, kowe iku presiden transisi. Lho geneman kok ngono. Jadi nang pemilu, kowe iku presiden transisi.
Umumnya presiden nak dijamin konstitusi, kok ora ana presiden kok kon sedelo. Mau kon gawe persiapan pemilu. Mergo kuwi presiden wis ngono dikai warning ambek mahasiswa ambek pakar-pakar. Kamu ndak boleh punya keputusan strategis karena kamu hanya presiden. Lah sesuk aku barang anggap kiai transisi. Ora oleh fatwa penting kiai transisi. Cangkem ora ono bare. Lho bareng diketi Gus Dur ya kecewa meneh dipecat. Nah Megawati urung sempat mecat wis leren dhewe mergo mesti delok lah. Ora usah dipecat wis leren dhewe. Ya orang gampang kecewa itu merusak tatanan. Ambek NU kecewa, ambek Muhammadiyah kecewa. Ambek apa saja kecewa itu mental kita harus mudah syukur. Bahkan ancaman Quran wa in syakartum la azidannakum. Kowe nak syukur tak tambahi. Wala in kafartum ora kok kowe nak kafir ora tak tambahi, nak ngono ringan. Jadi nak syukur ditambahi, nak ora syukur ora. Istilah Quran ekstrim. Wala in kafartum minna adzabi. Kowe nak kafir siksaku banget. Nah coba sekarang orang-orang sing stres, sing tadayuk fiddin, sing rasa agama digawe repot. Wah setengah stres kabeh. Wangru tamu kiai kabeh dirasani, tokoh kabeh dirasani, fenomena sosial apa wae perempal kabeh salah. Lah kowe dhewe ku piye? Kowe ku salah ta ora dipikir. Man kula niku tetap setuju nggih, saya sebagai pribadi itu tetap milih NU atau Muhammadiyah. Nah partai wae milih sing gedhe. Ya sampean lah pemilih gede Golkar apa PDI apa sing gede-gede ora kertakoki partai apa sing gede ya. Ora masuk wae sing gede. Ya bukan apa-apa, kita ini butuh stabilitas nggih, butuh mainstream, butuh sesuatu sing dimaklumi orang banyak. Karena aslul mungkar, saya sering baca tentang kitab-kitab hadis. Aslul mungkar artinya sesuatu yang asing. Al ma'ruf artinya sesuatu yang sudah dikenal yang tidak asing. Sebab itu kita ngikuti yang al ma'ruf. Al ma'ruf adalah sesuatu yang bisa di mainstream, yang umumnya ya kita mungkin tidak anti ya. Kata misalnya NU ya banyak salahnya, Muhammadiyah banyak salahnya. Misalnya kamu kecewa, terus melok kelompok Ikhwanul Muslimin, atau melok kelompok FPI, atau melok kelompok sing aneh-aneh. Mungkin mereka benar dalam 1-2 hal yang mereka perjuangkan, mungkin benar. Tapi sebuah organisasi tentu tidak bisa mengacu hanya 1-2 hal. Misalnya FPI dalam hal nahi mungkar mungkin kita simpati. Tapi masa uripe organisasi itu kegiatannya nuduh itok. Lah kapan oleh mulang ikro, kapan oleh mulang hati. Organisasi butuh TPQ, TPA, butuh mulang ikro, butuh mulang kiro. Lah kapan oleh istighosah nabi dino tutuk-tutukan misalnya. Ya kita simpati, jujur saja dalam hal ini kita respect, itu saja. Itu saja atas nama negara hukum kita harus mengikuti prosedur hukum. Kita tidak benci, kita terima kasih ada orang yang berani melawan kemungkaran. Tapi sebutkan apa halnya. Jangan kemudian kecewa terus kecewa sama NU langsung organisasi FPI. Itu beda, kalau sampai lintas begitu beda. Mungkin sampean kecewa dengan kiai tapi sebutkan halnya. Mungkin kiai punya watak yang tidak benar dalam hal ekonomi. Wong sok jam 09.00 kerja dekne fatwa terus fatwa mulai jam 09.00 sampai jam 4. Ora gonta-ganti ku piye? Wong tamune ya gonta-ganti. Ya mungkin kita tidak cocok dari segi tradisi itu. Kalau piyambak sebagai kiai mboten wonten. Kula mboten seneng ditamu jam 09.00 sampai jam 4. Biar orang punya tradisi kerja. Kalau nganggur jagongi ya seneng ya orang. Itu agak jahiliyah, nak diturutin apa? Jahiliyah. Faham ya, saat ini jangan kalau ajarnya. Pokoknya sampai harus berlatih syukur. Kalau tidak syukur itu tadi sampai pangeran ngancam wala in kafartu mina adzabin apa? Lasadi. Coba sampean pikir saja kalau tidak syukur ge dalam hidup berbangsa ge. Sekarang orang kelangenan paham Soekarnoisme. Padahal zaman Pak Karno dulu berangkatnya turunnya juga diturunkan karena kecewa. Pak Harto diturunkan karena kecewa. Ya kita kecewa itu udah ada selesainya. Sesuai kayak kecewa be bapak, nganti kering ini ke bapak kering. Orang milih bapak ke. Gue nganti jadi wong awam ke bapak merakiai, ke bapak kiai ragus. Yang kok sing anak kiai gara-gara bapak kiai yo kering ini. Cara bapakku pengusaha aku juga agak ono bare. Sebab itu pangeran ngancam tenan. Wal in kafartum inna adzabin apa? Lasadi. Mane kula meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik faham isak. Faham isak itu faham seneng pangeran.
Kula nu didik anak kula, didik bojo kula, Dek, kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh. Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama konco ngamal. Nggih, konco napa? Ngamal. Kula nganti sakniki tak latih, kula sering nak teng Yogya tidak piyambakan. Nggih, kula sering anak kula tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah. Karena nikmati santri atau pengaruh kok nang lengser. Kaya Gus Dur sing nyianati wa anak buah kabeh sing digedhekno kabeh. Nasibe wis ngene iku. Digedhek-gedhekno dhewe bareng gedhe do mencelat dhewe. Ora lara. Kaya kowe misale duwe santri bareng padha gedhene ndek pengaruh beda partai. Iki ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB atau walian iki ini PKB santrine akhirnya adu fatwa ilmu ini manfaat orang anut aku. Ya mari dimenati loro. Nah, kalau betul nopo apa? Jadi kalau santri kalau partainya aneh-aneh betul nopo. Agar gak PDS atau apa lah itu. Nah PDS mungkin rada kaget lu, kok aneh partaimu kok damai apa? Sadara. Ya apa-apa atas nama kebangsaan apa-apa, tapi atas nama santri kita jagal cung balik. Tapi tidak apa-apa atas nama kebangsaan apa? Ayo nek PKB, P3, PAN, PDIP itu kan. Ya masih lumayan. Ya itu tidak apa-apa, kamu harus siap. Karena dalam faham isek, ya, sama tak warai ilmu tasawuf. Dalam faham isek, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati. Jadi pengiran tentang hadis qudsi. Anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh Dzaqatu amal iman man radiya billahi robba wa bil islami dina. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kayak kula mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sak jame jelas, nyai ra jelas. Salam templek kowe takono pira ra pantes. Ngono ngeluh terus ngono dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Nah, santri kan wani mati. Nah, mahasiswa masa wani mati demi dosa ini ngeluh pisan. Di bojo ayu ngeluh, ra enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Mau di bojo elek ra enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mane bener pangeran diancam inna adzabin apa? Rasati. Dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan nyai kok puide kok ora di masalah. Lah piye kok di masalah? Ya misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Napa iku masalah? Nah sing ra cocok pangeran, aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Nah ra cocok manusa ya ora masalah blas. Ya biasa mawon lho. Makom kula kok sedi jenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Nah, akhirnya kita ngeluh. Soalnya tak ada wanginya tenanan dibeli wong ra cocok ngeluh. Itu yang repot. Mana gua pede mawon. Sulon ngaku madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika napa. Kalau ngalim ngaku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Ana ora di dhuwit malah meneng ae. Tapi kula syukur. Pede kula yen pede. Kula ngeman kula mati di swarga. Kula mbek pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indadzoni apa? Abdi. Aku itu menurut penyangkaane kawula aku. Sehingga ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim soleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa? Wis mlebu neraka gak ngargane aku ya ada pangeran." Karena ngandalno amal. Nek wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piye ambek mlengak. Lho napa kok mlengak jare pangeran. Wis tak vonis sampai dieksklusif mlebu neraka kok mlengak. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesadis ini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula nak jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pengen aja wis ning swarga. Pikiran kula niku. Lho kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi, ndelalah niku seneng kula ngoten.
Kulo nganti sakniki kiai ge pede, jare wong cek kiai nom Jawa ora urusan kulo. Kulo kiai ning Yogyakarta, ngomponane sultan barang do ngaji kulo ora urusan, kulo pede. Kulo ditampani bupati pede cara kulo, bupati lagi pejabat cara pangeran, ngene pejabat cara pangeran ora pede mawon. Kulo riyen ditawani pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU Gus, ya jelas aku NU ora usah pengurus. Pengurusnya pangeran ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika harus jelas-jelas ini vonis neraka melengah itu udah kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzunnu bika ya Allah ila khairan. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran dibono swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga, termasuk ceritane Kanjeng Nabi ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat aku nak mati iku gerus ning bumi. Senak dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok lho kowe nganti ngono asal usul iki, asal kula sungkan mbek jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Lu mbek pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho jenengan. Wong nafsiri male wakhofata iku wedi, pas iku sungkan lho mbek jenengan niku. Mboten nate ngamal apik napa? Sungkan lho mbek jenengan. Pangeran dilebokno swarga. Anak idagani napa? Sampai Abdul bin Mas'ud itu apa mati niku ngomong do nangis muni kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya kenapa sampean pede begitu, waqat qala rasul la yamutan ahadukum illa wa huwa yusilu dzanna billah, jageman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mbek pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunanya apa kita diajari medina maca bismillahirrahmanirrahim. Nak ngono ki Qur'ane genti ya bismillah sadidil iqab ta apa. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ora akeh siksa. Sana kula nambah santri-santri sing ngelung tak dikte. Lah nek kowe model kiai ngono lho apa kowe ada ngaji Ar-Rahmanir-Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah sadidil iqab, bismillah sariil hisab. Nah, kalau sering itu tak kok. Nah, jenengan apa rawat disalah? Ya ora, rawat biasa. Salah ibuan pangeran ben nyepura. Kemudian cerita tentang hikam nih. Dia cerita tentang hikam. Nasi bodoni buatan gula berarti hikam sih bodoni buatan gula. Wonten wali itu tentang multazam. Multazam at tempat mustajab. Karena dia wali masa dungo besok duit ya ora pantes. Wali kok jaluk apa? Duit. Jaluk dunia. Dungane ya Allah. Saya hanya minta satu hal. Ini ku kula selametno saking durakane jenengan. Dadi saurip-urip kula mboten ate maksiat teng. Jawabe pangeran nganti. Nah, nak ngono sifat ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pangeran fa'ina adau ghufrani, terus sifat ghafurku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat tapi karena sungkan bukan karena takut pangeran kok Hitler nak salah sidik nyiksa, nak salah sidik nendang tuh ndak. Kita tidak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan itu seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krono menghormati posisinya pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sidik-sidik di audit, tidak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pangeran. Kalau wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina, andekan itu saya tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kalau wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa tidak asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kalau niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu bang. Kalau niku anggere ape ngeluh utawi ape maksiat tak wedeni namun enggak. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kalau niku setuju mazhab-mazhab isek yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Iski, isek sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan.
Wonten ulama ini ulama sufi sangi senenge pangeran ngeten nak dalu. Ini perpak-perpok piyambak, tapi kalau setuju mboten. Lah dene ora wiridan mboten, mara gunung. Boleh watu sing gede. Lho ini tenan iki mboten guyon. Ada kan sing wadeg omongan perpak-perpok, tapi wali dene. Dadi wali mergo perpak-perpok. Kalau ini agar tangis setengah apa tuh gak ngopi, gitu kok kopi sing larang, ini SKB pokoknya sing larang. Ya gerbane gak ngopi, kalau jarang tahajud gak ngopi, ya asik be pangeran. Badan itu ya sholat tak kadare gimpun tenan. Kalau ini duwe dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah, wa ta'annus billah, al-istiqnas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadil ladza. Ndi enake dadi raja. Dekne ku janggal, ono dari raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, dipundhen bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati pengen. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pangeran. Sampeyan delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi fi hadil ladza. Ndi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati, saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng pangeran ya kowe enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi dzaqatu mal iman man radiya billahi robba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak pangeran iku ana. Mergo dalil al alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Wae dene ana pangeran percaya. Mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir iku barang hadis. Nah hadis buta Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasanya iman dimulai sangka nyaman mbek pangeran radhiya billahi napa robba. Sebab itu Quran diulang-ulang, walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan ku nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa radhiyallahu anhum wa radu an. Terus dzalika liman khasyiya napa rabba. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing pelepak-pelepok ning dhuwur watu. Nah jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jare raja iku nasike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Lah ngono ora iso munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati dene. Jare sarai iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk kursine dhuwur iso didang titik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang titik. Lah tapi kok edan lah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Lah tapi didang-diding kok wong edan, Gus. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih iku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepen seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya diarin al-majrun fillah atau ning kitab saya itu jangan dijadab. Dia sudah ketarik sama pangeran majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler ning mati wong liya atau edan nek mati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Itu kan malah cara kula ndak usah kesana lah. Nggak usah sampai munggah gunung pelepak-pelepok ngoten ra usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu ning pawone mungkin berbagai kopi pirang mungkin kopi Brazil Sumatera tapi sing diombe SBZ sing saiki alhamdulillah ya mosok sak cingkir iku. Lah nek dekne tapi aku duwe beragam kopi jajal Pak campur bareng terus ombe kira-kira rasane piye?
Ya artinya kan bodoh Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi, gue ya sak cingkir kopi. Ya uang poligami ya bodoh, misalnya bojone papat, paling dirasakno sito. Ya bodoh bae kowe bojone napa? Sito. Mulane cara wong tasawuf berasem sak gudang, sing mbok pakan sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya, kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Kan saat ini penyakitnya, mulanya kalau usul ya, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita apa ya kita apa dengarkan kita apa murah bener di rumah itu dididik. Kalau sering nonton tamu, Rian sering kalau jadi tamu. Saat ini mun kapok, mereka tak amuk tenan. Rian kalau sering jadi tamu, bagus kalau jadi kayak kamar sumpek terus, perkara ekonomi, perkara pengaruh ngeten. Manjan ngalim merung tutup kamu, ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe ku urung ngimani radhiyallahu anhu maradhuan, ciri utama wong apik mikir diridani pangeran ta wae. Ora, ke pikiranmu diridani manusa ta ora. Lha iku sing maksud ngaji merung tutup kamu. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas apa? Nah misalnya orang single pulau niku kesurep pulau lara kabeh ora tau di dhuwit, mesti ra di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang. Sebenarnya dhuwit penting di pangeran. Nah, penting pangeran ya wis kowe jadi pangeran wis to. Soal di dhuwit ya biasa, ya ra di dhuwit ya golek tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi kita ini termasuk kehilangan banyak energi itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika apa